Daniel Songo. Pandungane Nabi Daniel. Sugeng sonten. Wekdal menika kawula badhe nglajengaken maca kitab Daniel. Menika saking Daniel Songo. Pandungane Nabi Daniel. Nalika ing taun kang kapisane paprintahane Sang Prabu Darius, putrane Sang Prabu Ahasiweros trah media kamus jumeneng ratu ana ing karajane bangsa Kastim ing taun kapisane anggone jumeneng napa iku aku Daniel niti priksa ana ing kumpulan kitab cacahing taun kang manut pangandikane Pangeran Yehuwah marang Nabi Yeremia bakal kelakon tumrap tumpuan gempurane kutha Yerusalem yaiku 70 taun. Aku banjur tumunggu marang Pangeran Allah perlu ndedonga lan nyuwun kalawan puasa lan manganggu bagor lan awu. Aku nyuwun marang Pangeran Yehuwah Allahku kalawan ngakoni dosaku mangkene. Duh Yehuwah ingkang Maha Agung saha gegirisi ingkang netepi prajanjian tuwin sih paling mirmo dhateng para tiyang ingkang sami tresna dumateng paduka sarta netepi pepaken paduka. Kawula sampun sami nglampahi dosa tuwin kalepatan. Kawula sampun sami nglampahi duraka saha sampun sami balela. Kawula sampun sami nyimpang saking pepaken saha pranatan paduka. Kawula sami boten bangun miturut dumateng para abdi paduka. Para nabi ingkang sampun sami nglairaken pangandika atas asma paduka dhateng para ratu kawula, para pangageng kawula, para leluhur kawula tuwin dhateng sabangsa ing nagari sedaya. Duh Pangeran, paduka menika ingkang leres nanging kawula sampun samestinipun menawi sami wirang kados ing dinten samangke menika. Kawula para tiyang Yehuda, para ingkang manggen ing kitha Yerusalem lan tiyang Israel sedaya ingkang celak saha ingkang tebih wonten ing sakathahing negari ingkang paduka agem ngucali tiyang-tiyang menika margi saking anggenipun boten setya dumateng paduka. Duh Yehuwah, kawula sedaya para ratu kawula, para pangageng kawula saha para leluhur kawula sampun samestinipun menawi wirang amargi kawula sampun sami nglampahi dosa dumateng paduka. Pangeran Allah kawula kagungan wiwelas tuwin panakuntun sanadyan kawula sampun sami balela dumateng panjenenganipun tuwin sami boten mirengaken swantening Sang Yehuwah Allah kawula ingkang dawuh dumateng kawula sedaya supados gesang miturut pepaken ingkang sampun kaparingaken dumateng kawula sedaya lumantar para nabi abdinipun. Sedaya tiyang Israel sampun sami nerak pepaken paduka tuwin sami nyimpang awit boten mirengaken swanten paduka. Awit saking menika kawula sampun sami kadhawahan ing ipat-ipat saha supaos ingkang kasrat ing kitab Toratipun Nabi Musa abdinipun Gusti Allah menika amargi kawula sampun mlampahi dosa dumateng panjenenganipun. Menapa dene panjenenganipun sampun netepi pangandikanipun ingkang kaparingaken tumrap kawula sedaya saha tumrap para tiyang kawula ambal-balik. Menapa dene panjenenganipun sampun netepi pangandikanipun ingkang kaparingaken tumrap kawula sedaya saha tumrap para ingkang sami sampun mireh kawula sedaya inggih menika pilih panjenenganipun badhe ndhawuhaken bilai ingkang ageng dhateng kawula sedaya ingkang dereng nate kalampahan wonten ing sangandhaping langit sedaya kados ingkang sampun kalampahan wonten ing Yerusalem kados dene ingkang kaseratan wonten ing kitab Toratipun Nabi Musa bilai menika sedaya sampun tumungkuh dhateng kawula sedaya dene kawula mboten sami nyuwun sih wiwelasing Sang Yehuwah Allah kawula kanthi patrap nilar sakathahing kalepatan kawula sedaya saha midhatosaken dhateng kaleresan ingkang saking paduka. Awit saking menika Pangeran Yehuwah nyadhangaken bilai menika
saha lajeng kadhawahaken dhateng kawula sedaya. Awit Pangeran Yahwah Allah kawula menika adil ing sedaya pandamel ingkang katindakaken. Ewa semanten kawula sami boten mirengaken swantenipun. Milanipun Duh Pangeran Allah kawula ingkang sampun ngirit umat paduka medal saking tanah Mesir kalian asto ingkang kiyat saha damel misuring asma paduka kados ing dinten menika. Kawula sampun sami damel dosa, kawula sampun sami nglampahi duraka. Duh Pangeran supados netrepana ing sih wulas paduka. Mugi deduka saha bebendu paduka sumingkira saking Yerusalem, kita paduka, redi paduka ingkang suci. Awit margi saking dosa kawula sedaya saha margi saking kalepatanipun para luhur kawula. Yerusalem, tuwin umat paduka sampun dados cacat tumrap sedaya tiyang ing sakiwa tengen kawula. Milanipun Duh Allah kawula, mugi karsa midhangetaken pandonga sarta panyuwunanipun abdi paduka menika. Saha mugi karsa nunari pasucen paduka ingkang sampun risak menika kalian medana paduka awit saking paduka piyambak. Duh Allah kawula, mugi karsa nilingaken tuwin midhangetaken. Mugi paningal paduka karsa mas paosaken saha karsa mirsani karisaan kawula sedaya tuwin kita ingkang kasebut mawi asma paduka. Wonten anggen kawula sami ngunjukaken pandonga kawula wonten ing ngarsa paduka menika. Mboten ajeng dasar lelabetan kawula nanging alandesan sih katresnan paduka ingkang luber. Duh Pangeran mugi karsa miyarsaaken. Duh Yahwah mugi karsa paring pangapunten. Duh Yahwah mugi karsa miyarsaaken saha lajeng karsa tumindak sampun ngantos ngrandhataken awit saking paduka piyambak. Duh Allah kawula sebab kita menika kawula ambali malih awit saking paduka piyambak. Duh Allah kawula sebab kita paduka saha umat paduka kasebut mawi asma paduka. 70 ping 7 mangsa sajrone aku matur lan ndedonga sarta ngakoni dosaku apa dene dosane bangsaku bangsa Israel duwe nunjukake panyuwunanku tumrap gununge suci Allahku marang ing ngarsaning Sang Yahwah Allahku sajrone munjuk ing sajrone pandonga iku Sang Gabriel mabur kalawan rikat murugi aku yaiku panjenengane kangus dak gelem ing sajroning wahyu kang dhisik nalika nyaosake korban sore aku diparingi piwulang lan dipangandikani mangkene. Daniel tekaku saiki iki perlu menehi akal budi marang kowe supaya ngerti nalika kowe wiwit ngaturake panyuwunan ana pangandika kang kalios aku banjur teko perlu awet sumuruh marang kowe tapi awet kowe iku banget kinasihan mulane pangan ko iku gatekno sarta wahing iku titenono. 70 kaping 7 mangsa iku wis katetepake tumrap bangsamu lan tumrap utamu kang suci kanggo nyirnakake duraka kanggo ngisi dosa kanggo ngilangi kesalahan kanggo nekake keadilan kang langgeng kanggo nganepake wahyu lan nabi sarta kanggo jebati pasucen kang pinunjul sumurupa lan mangertiya wiwit kawiyose pangandika mau yaiku menawa Yerusalem bakal kapulihake lan kadamu maneh nganti rawuhe kang dijebati yaiku sawijining ratu iku ana 7 kaping 7 mangsa lan sawidak loro kaping 7 mangsa lawase anggone kutha iku bakal kadamu maneh mawa alun-alun lan kalen nanging ana ing sajroning kabedan. Sawuse sawidak loro kaping 7 mangsa iku kamus jenebatan mau bakal kasingkirake mongko ora ana kaluputane apa-apa kutha lan pasucen bakal kasenakake dening balaning sawijining ratu kang bakal teko nanging ratu mau bakal tiwas kebanjiran
sarta maneh nganti tekan ing wekasaning jaman bakal ana peperangan lan karusakan junduk karo apa kang katetepake. Ratu mau bakal damel aboting prajanjian iku tumraping wong akeh lawase pitung mangsa. Ing tengah-tengahing pitung mangsa iku panjenengane bakal ngisi korban sembelihan lan korban daharan jumpang rusak banjur bakal teko kalawan swiwining kanistan nganti karusakan kang wis katetepake tumempuh marang kang rusak mau. Mekaten kawula sampun maca kitab Daniel dumugi Daniel 9. Lan kawula badhe nglajengaken maca kitab Daniel salajengipun nggih menika Daniel 10 wonten ing wekdal sanesipun. Matur nuwun.